Nggih. Terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu, saderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih, leres-leres menika Mas Sangi. Nggih. Lah, pripun sakniki dipun fullaken? Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ah, driji niku malah kok rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Nduk Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo, Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning PG Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki? Saderenge ketingale dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng, meng ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Nah, iya nggih. Lah, menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing PG Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasile melimpah ruah, mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye, semakin tok ya. Nah, semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, iya, yang terbaik. Ya semakin ini. Rejo, semakin Melimpah. Melimpah. Semakin Ya apa lho mbok barokah. warai iki? Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak, ya. Iya, mbok menawa dhek ora tega karo awakmu, ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iki sosok ora tega. Lah, wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus Ya kan gentenan nek ngomong. Yo wis, ngono ngomong. Mulane meneng ae, meneng ae. Nah. Ayo, semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilinge lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Ya. Ya kuwi lho, kuwi piyayi loro kuwi ya rumangsaku ya. Salim. Oh iya, rung salim ya, Nduk. Wah, ya ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call, sosok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye, pas piye ngimpekne aku, pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak, kan. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah, lerenku kapan kok iso ora turu yo? Ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gede ngono, sampean lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah, lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono aku karo sampean kaya kakang karo adi. Nah, iku ya Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, sak 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku saestu to. Iku ora trah Klaten. Lah piye? Trahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. Sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya, Nduk. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodo to. Nggih, Pak. Ya paling ora aku tak kirimi rekening, aku yo transferen ngono. Ngono. Lho, Pak, yo kuwalik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Ah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Lah padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Nah, ngono kuwi kan. Terus baruan nggih, Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih, Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek lumayan kok putu barang lho. Ora, tegese iki anak iki ndongake. Sansaya suwe lak ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik kayu itu. Bawa mboten, Pak? Ya bawa, yen neng nggen CD-CD utawa ning YouTube-YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki enek CD barang. CD yen kula iki saiki ora disetel. Iya, apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP? Apa we? Di kaset ngono kuwi to? Iya. Di PP. Iya. Ambuh, iki malah diingi aku roh ning proyek iki malah CD ora disetel centel-centel ke. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang, saiki coba sing klasik luwih becik. Ya. Buktekke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Kaya apa? Nah, jan. Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, pelak-pelak momo. Yo karyane Mbah Manteb Suwargi. Iya. Nggih. Monggo, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. apa-apa yo mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen wis rina hingga ratri kang Kelas. Mengasliramu tanah liya tresnane lair Oh, piye? Tak dulang suarane piye? Wes pokoke nek Niken ya apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan yang menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut Niken iki wis bakoh dhisik. Buat di tingkat pira wae, model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres, leres, leres. Ya, Nduk, karo nggih mengenang swargi Ki Manteb Sudarsono aturna langgame karya Mbah Manteb A ngenteni. Wah, Ya. cocok, monggo. Nggih. Aku ngenteni tekamu Genduk Niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak? Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar PG Rejo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun, Bapak Hari Wuryanto, kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kledang kae pakak berangkat janjine Bocah-bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik, apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae yo piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki yo mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune, direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane Pangeran, dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho, Mas Jolang. Jenengan lek sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah, niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur, syukur dados TNI. Mas yo bapake kaya ngene, anake kan dadi yo. Dadi apa? Dadi pegawe no. Ah, ning kono ki ora pegawe. Terus? Grab. Kono ki ngojek. Malah. Malah ngegrab, tak kira pegawe. Nolak salira le wis pokoke Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. Kebaya dan jarik. Wah, luar Harus biasa. Menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya, yo, keren. Kamu sehat terus ya, Nduk, ya, ayah tidak. Aku Ayah. Iya, dia ayahku, titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Oh, Sampeyan dianggap mati lho. Ora apa-apa kalau dipesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Akhirat kedudukan. Ini jenenge anak perhatian ngene Eh, iki. ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah, wong bae dicicil nek donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ki ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan sugeng rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang. Kang. Panjenenganipun Bapak Bupati, Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kan asmane dawa. Napa? Hari Senin Sasar, Bu. Bapak Hari Puryanto. Nah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngersa rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Oh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1 gitu. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben ki nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi, mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kanggo Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane, didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Ya. Yo tembang ala sekarang kan. Apa? Alas. Apa kono Puspitono lo boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah, kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masak. Iya. Enak sing elek-elek ngene. Iya, kalau jelek-jelek ini kan setia. Jajali takoni Pak, mungkin Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Eh, ngene nek. Senyunyur-nyunyurnya ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rada sithik. Nah, iki elek, utange akeh milih. Jajal milih. Malah kaya remuk. Milih ndi coba? Lah aku yang milih sing kaya Mas Dolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Salah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah. Dadi Tidak sedulur. Apa kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Wedus saya. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedusmu, aku pasti kayak lihat kamu. Lemot. Ah, malik. Lah, sing kagungan Dik Niken, lah sing maring yo Dik Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi, ini Dik Niken. Dik Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Terus murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Kalau wedhus dek ini kan piye? Aku yo ngerti kaya roh Dik Niken. Wah, Malah genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah iya. Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ta ya. Ah, wedhus iki pipisnya nang mburi ta, Nduk. Gila nih. Sa, ae iki dirimu ngaturke apa? Iya. Karo anu Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalaken mawon.